Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'syaral jinni wal insi inistata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati fal ardi fanfuzu. La tanfuzu illa bisultan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ya ma'syaral jinni. He golongane jin. Wal insi lan manusa. Inistata'tum lamun kuwasa sira kabeh. Lamun kuasa sira kabeh utawa mampu sira kabeh. Antan fudu. Niki cara tafsir Imam Suyuti. Antan fudu ing yen to keluar utawa metu sira kabeh. Metu to keluar min aktoris samawati saking pira-pira pejajahane langit. Wal ardi lan bumi. He manusa jin kowe kok mlete? Nak kowe mlete jajal mencoba kowe iku ora manggon ngisore langit ya Allah, ya ora manggon ning bumi ne napa? Allah. Nek kowe mlete nganti ngrasa kuwasa jajal, kowe metu kok kekuasaane Allah, iku metu kok langit ya Allah, kok bumi ne napa? Allah. Fanfudu mongko metu sira. Amru ta'jizin utahe dawuh fanfudu iku perintah sing apesno. Cara Jawa niku dijajal, dijajal. Sak Allah mun pirsa nek manusa jin masih do mlete dosok kuwasa. Ujung-ujungnya mesti buta Allah, yaitu butuh manggon ngisore langit Allah lan butuh manggon bumi ini Allah. Allah. Fanfudu jajal metuwa siro amru ta'jizin utawi iki dawuh iku dawuh sing ngapesno. La tanfuzuna illa bisultan. La tanfuzuna ora bakal iso metu siro kabeh. Ora iso metu siro kabeh illa bisultanin kecuali kelawan kekuasaan. Ai bikuwatin tegese kelawan satu kekuatan. Toh wala kuwata lakum ala dalik. Hale ora ana kekuatan ku mujud lakum kedhe sira kabeh. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono ikilah nufut cara utawa keluar. Ngene iki kula tarangaken sing setunggal versi nggih setunggal tafsir Imam Suyuti. Allah Taala nantang nggih, tahdid cara basa Arab nggih. Takjis utawi macam-macam nggih. He manusa jin, nak kue pancen ngerasa kuwasa, ngerasa sing iso ngendhalekno alam sing kuwasa, jajal kue metu sangka pejajahane langit lan bumi. Ini statoktum napa antan furu min aktoris samawati napa balar. Jajal kue melete sok kuwasa jajal kue iso metu ke bumi ne Allah. Fan furu kue nak iso jajal. Ayat niki terkait kalian wingi dirangaken yas'aluhuman samawati wal ardi napa kullayaumin huwa napa fisan. Dadi donya sak isine iku kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Mulai wong dadi wong mulya, dadi wong ino, dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong mlarat, dadi wong sugih iku semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngerasa kuwasa iso ngendhalekno alam di luar kekuatan Allah. Iku kalian Allah kenjajal. Kowe ada ngerasa kuwasa nandingi Allah, jajale sithik yaiku metu ka bumine napa? Allah nak iso. Ini versi tafsiran Imam Suyuti. Dadi niki setingkat kalian tiyang sing mboten iman kalian kondok qadar. Ngendikane Allah teng hadis kursi malam yardu bi qada'i napa? Nggih. Malam yardon apa? Bikodoi walam yaskur binakmai falyat tuproban apa? Siwai wal yakhrus min tahti apa? Min tahti samai. Tetes wong sing oga ridho ambik kodokku lan ora syukur ambik nikmatku saiki jajalan golek pangeran liane aku jajalan golek pangeran liane apa? Lan jajalan metu songko langit. Saiki cara Allah nak ampun duka wis saiki ki ora usah manggon bumiku, ora usah manggon langitku. Wong kowe sok kuwo, sok kuwasa. Sebab niku ora iman mbek kodok koder nggih. Niku termasuk sesuatu sing dadekno kafir. Lan sampai Nabi ngendikan wong iki aja melarat nemen-nemen. Mergo kadal fakru niku ayakuna napa? Kufrun. Mergo wong iku nak wis nganti mungkiri nikmat. Niku dekat dengan kafir. Iku terus Allah piye karepe? Kodho menungso sitok ditakdir sugih sitok ditakdir napa melarat terus nyoal ambek kodok napa sebab niku ulama gada istihad kadang sampai ngendikan Imam Ghazali umpama kowe iku ditakdir dadi wong filosof dadi pakar-pakar filsafat
sing iso ngrumusno asal usule alam iku luwe apik kowe turu mulai lahir sampai mati. Utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Semente ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait kodok napa qadar. Mergo ki ngeri. Dadi ilmu nu wonten kali. Ilmu sangka lugu dadi pinter. Ana sing sangka pinter dadi brengkel. Iku jenenge hujatan alih. Nah, ilmu sangka pinter dadi napa brengkel. Brengkel niku mulai riyen. Mulai macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel ya gawa zamane dhewe-dhewe. Lah iku Allah duka kowe ada brengkel mek keputusanku jajal mlete sepiro sekali-kali gak nganggo bumi ku. Napa kan metu saking bumine Allah. Mulane wala tamsi fil ardi napa marha. Innaka lan takhriqal ardo walan tabluhul jibala napa tula. Kowe tak mlete mlaku ning bumi jajal kowe iso nyuwek bumi. Maksudte kon keluar saka bumine napa Allah. Niki penting. Mergo masalah iman mbek kodhokku mulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat. Itu memang misteri kodhok qadar itu tidak pernah terjawab. Wong pancen takrife kodhok qadar wis bingung no. Ngrata-rata ulama anak rife ku wong iku wis dhisik-dhisike diputusno sugih orane celaka orane. Sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud ya, cara bahasa Arab brengkel juhud. Iku kecewa. Sing suantri ya kecewa, taat mulai cuwilik jebule ora mesti suar suaraku. Sing mlarat ya kecewa. Ya sing enak itu dermapan, ya sugih ya mulya. Sehingga takrif kodok qadar iki dadi ujiane iman, ini termasuk kan iman khairihi wa syarrihi napa? Minangka. Ngapa napet? Malah nek dikane Imam Ghazali sing ngarang Hikam uang lu angger cek duwe hadzun nafsi ku mari bingung bolak-balik ku iku delok hadzun nafsi. Sakjane kan gampang. Sampeyan tak warai carane Mbak, iman mek kodok qadar sing mesti diridani Allah sampeyan kula warai. Kowe ku nganti kuwatir dilebokno neraka mergo kuwatir awakmu dibakar terus panas loro kabeh itu tok kan masalah. Iku masalah iku tok, iku jenenge ra'yu hadzun nafsi. Kowe ku kuwatir wis taat tenanan mulai cilik santri, gedhe ngiyai mulang langgar mulang madrasah. Jebule ngletek jebule min ahlin nah terus kecewa kan kok tak rewangi tok atenanan kok jebule aku mlebu napa iku mergo kowe kuwatir iku kowe delok hadzun nafsi kowe delok awakmu gak layak mlebu neraka ngono jenenge ujug lah anak kowe delok ngene sederhana Allah iku zat sing sangat pirsa termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar mun berakhir di situ. Berakhir neng hamdulillah bahwa huwa a'lamu bina huwa a'lamu bikum itu padum sumpek perkara ini kira gelam nyifati Allah ya kalau sering gue ya nah aku umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli nar aku tetap gue orang apa-apa umpama Jibril ngandani aku saiki nah aku ahli nar aku ramah salah gak apa dia tetap seneng aja mbak pangeran gak apa sakit ya bisa aja jadi ahli neraka susah ya apa lah nak wong aku nak review kodok kodar ngene tok. Allah pirsa nasibku ahli nar ambek ahli jannah. Seneng ndek apa pirsa? Aku malah kecewa nek apa ora. Eman nek oleh nyembah pangeran jebule ora roan. Aku eman di pangeran jebule gak apa? Gak roan. Iku penting. Niki eling-eling. Dadi iman ku kudu dibangun mbek basis ning hamdulillah. Kabeh imane ahli wong soleh-soleh, ahli tasawuf, ahli sekabiani tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif iman itu dibangun mbek basis ning hamdulillah sebab itu Fatihah dimulai alhamdulillahi rabbil alamin tabarokalladzi tabaroka tabar nak iman mbek bangun mbek ndelok perhitungane awakmu kowe gampang kecewa. Jadi misalnya sampean ngerti kodok qadar itu adalah keputusane Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu pirsa kita itu ahli jannah apa ahli nar. Wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing pirsa masa depan kita duwe pangeran sing nemen pirsane, sing alimu bidzati sudur, sing a'lamu bikum. Lah, kowe mulai sumpek. Oh nang jebule aku sing kebagian ahli nar. Lah iki sing mari mbok terusno iki sing mari sumpek iku. Kowe eling hadzun
nafsi sing mbok terusno semari sumpek kak engko nang niku Gus jebule kula nu sing termasuk sing ahlin sing ngongkon bakas kowe iku sapa. Mane kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bi zikrillah tatmainnu qulub. Sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok iku Allah pirsa nasibe kita. Lah mbok terusno iku sing mari sumpek lah ya kita iku ning ndi? Lah sing ngongkon bakas kowe sapa? Wong ora penting. Anam mbek anamu ora penting cara Allah. Umpama donya pangeran nang dir Pak Pri ora ana apa-apa. Nggih mboten. Lah ana sampean alasane. Engko gak ono sing mulang ngaji, gawe liyane pangeran. Jadi walah hasil menusa nganti janggal mbek kodok kodar mergo ndelok awake iku penting. Iku mlebu neraka swargane penting. Umpama ndekne ndelok posisi Allah. Kodok kodar iku ibaratun an ilmillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kawula ni titik akhirnya sampean muni subhanaka la ilma lana tana innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gada ilmu ya sebatas sing jenengan pirsano sing jan pirsa tenan namung jeneng titik ayem sampean anggir mulai sumpek berarti sampean mulai mbakas awak mde dewi ini jenis egois. Ya, nak bakas awake dhewe meneh dhewe pangeran, mbek bojo, mbek kanca iku anggere wong wis sing dibakas hadi nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok omah ra disambut bojo kecewa, bojo teko ra disambut. Wong anggere bakas hadi nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong ra pati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hak wong iku. Bojoku ra nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kono ra pati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa penting. Wong hubungan mbek wong enak sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud. Ya napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nak ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok-kodar paling gampil sepuni. Jawab kula ki sederhana, paling gampang yang nganggep awakem gak penting. Iku paling gampang. Angger kowe jek nganggep awakem penting jek sumpet. Kowe mau sumpah gak kuatir di tetir ahli nar iku tok. Lah ora dadi pangeran ae terus mutus nawakm dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga, bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'lam, a'lamu bina, Allah itu pirsa kita. Dan kita ndak pernah penting. Paham lha iku sing cara hikam, cara Imam Ghazali, cara Ihya diarani makom fana, diarani makom fana, makom rusak maksudnya makom sing dimana bener-bener nganggep dirinya itu hilang. Bukan hilang dengan arti dablek boten ben awake iku ra melok-melok ning keputusane apa Subhanahu wa taala. Mergo nak kowe melok-melok ning keputusane Allah dadi ora rido mbek kontok. Ngene wae misale ke melarat padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale di majikan judes di majikan apa Gusti padha-padha kawula jenengan nakdir kula dadi buruk. Jadi khadun nafsi ini awal songko protes ning Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah iku Allah terus duka. Nak kowe ora gelem nampa kandhaku, jare Allah ini statok tum antan fuzu napa? Min aktoris samawati wal ardi napa? Fan fuzu. Ati skutsi kan metu teng falyat lu proben napa? Siwa. Iki nak ora gelem tak pangerane aku kok ana golek pangeran liya. Jadi Allah saking dukane kan ora gelem tak pangerane aku kono golek pangeran apa di paham gini ku cara tafsir Imam Suyuti di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru ta'jis. Artinya amru ta'jis niku perintah sing ngapesno jenengan kedah pirsa nggih dadi kodok kodar nggih sampean tak warahi nggih kodok kodar iku takrife niku keputusannya Allah ning zaman azali tentang masa depane semua hamba ini. Mpun sampean dugi mriku mawon, terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing a'lam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Mulane Quran nak marahi ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in wa qadir. Jadi kita mau ngono tok lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulku. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno mbek awak.
Wis pokoke anggere mulai jangkal, mulai sumpek mergo mbok kaitno mbek awak. Mencara tasawuf ngono iku jenenge khadzun nafsi. Lah ya Allah sing mutusno segalane. Ya pas aku kok putusane elek dadi kere. Ya ngurus mikir khadzun nafsi ya zaman mesti sumpek. Mergo khadzun nafsi iku mau nuruti nafsu tok. Lah nek sampean keputusane berakhir ning Allah, Allah iku zat sing mutusno segalanya titik. Terus kowe muji Allah. Nah ini kaji Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la uksi sana'an alaika anta kama asnai ta'ala nafsik lakal hamdu bikul lima kodeta lakal hamdu ba'dar ridho lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'dar ridho. Jadi semua basis agama ini ku di atas nama hamdu ini ku muji ini Allah subhanahu wa ta'ala mpun sampai nak kepen selamat teng dunia akhirat. Iku sampean sing selamat wong sing ngeten iki. Niku ilaman atawah biqalbin apa salim. Atine iku selamat. Sampean ora tau selamat teng dino nangis iki nasib. Angger iki bar ngaji iki ora mbok rubah ora selamat sampean. Mesti gruntal-gruntal mek pangeran. Beda ora mbok omong wong mergo wedi disalahno, tapi ning ati tetep gruntal ke. Kok anggere cek eling khadun nafsi mesti atimu cek gruntal. Mono ilange kabeh khadun nafsi ilang. Wis pokoke Allah pirsa. Dadi nek narik iki kodhok-kodhar Allah ku pirsa. Sok ben ahli jannah apa ahli neraka iki ahli jannah apa ahli neraka. Jadi ahli jannah cek ahli neraka wae di pangeran sing pirsa pantas tak sembah wis kok ora usah mbok terusno jero-jero. Oh, mau mikir nasib. Nasib pun ora penting. Kanggo proses alam iki nasib pun ora penting. Mumpung ora ana kowe ora apa-apa. Paham ya? Dari pangeran nak ngenyak manusia hal ata alal insani khinum minat dahi lam yakun se'an apa maskura manusia itu tahu ada proses dunia sing tanpa manusia ketika manusia orang digawe rak manusia orang bareng sana berdigasan dari karuan fa'idha huwa khasimum mubin dan dari pangeran nak ngenyak manusia awaram narol insanu anna kholaknahu minut fatin jibuli fa'idha huwa apa khasimum mubin manusia itu ya terima rapopo ngetahu rana bareng ada pleta-pleta fa'idha huwa khasimum mungkin tukang para apa? Iku Allah nyantakna ngoten. Manusa sangka ra ana tak gawe ana iku rak buyute mohal. Wong sangka ra ana dadi ana buyute. Bareng ana iso berpikir dadi filosof, dadi pakar terus darani. Lah wis balung. Aidza kunna idza ma'rufatan kok enak lama usuna kholkan. Jadi. Bareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar. Lah dadi pakar duwe rumus. Balung sing seluruh lantak campur tanah, mosok iso dadi manusa? Meneh. Mulane ning Yasin diterangno awale selladhi khalaqas samawati wal ardha fi qadirin ala yakhluqana apa mislahum. Merko Allah kakuati. Manusa tak gawe sangka ora ana. Ya tak gawe trimo min nutfatin. Jebule fa idza huwa napa khasimum. Mulane kula bolak-balik matur teng kanci iki. Masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Nggih, level kedua, tidak level pertama. Ini ku misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah. Kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi manungsa? Mosok iso ditangekno meneh? Kita lupa berpikir sing level pertama. Aku gak tau ra ono. Aku tau ra ono dadi ono. Ketika aku dadi ono iku cara akalku lah ya mohal wong sangka ra ono kok dadi napa? Ono. Nak sangka ora ana dadi ana itu barang mokale terjadi tekite kita iku mokale terjadi apa meneh saiki wis ana ngirup-rupane balung cara saniki sono DNA-ne ana macam-macam iku luwih mungkin dibalekno malih dadi manusa ngene iku pas yaumal napa pas nah mulane saniki dilatih dadi jamaah mriki ngelatih mikire manusa iku mikir level kedua ngene iku koyo Nabi Zakaria lah tau diseneni mbek pangeran. Ketika beliau sepuh bojone mandul mergo wis dadi adate Allah gawe keturunan sing lanang ge sehat sing wedok mboten apa mandul sehingga wis dadi hukum adat Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede Gusti kula ampun tuwek bojo kula mandul gabuk kok ndek anak carane sepuluh mergo wis dadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa. Iku rak hukum adat, hukum level kedua. Hukum dasar manusa kedadian iku sangka ra ana dadi napa? Oh. Mulane ketika Nabi Zakaria janggal
Gusti mosok saged? Jawabe pangeran ki nganggo level pertama. Qala rabbuka huwa alayya hayyin. Nek trimo gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkas iku waqad khalaqtu kamin qablu wa lam takun apa? Saya. Lah aku disik-disik gawe manusa malah sangka ra. Nah, gue sekali-kali ngono, awakmu ora ana kabeh ning arepe pangeran. Kok saiki pertundang-pertundung perkara kuatir ahli nar terus gremeng mbek pangeran. Terus ben ahli nar jali gana, iku urusane pangeran. Gue kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantes ya aku mlebu ndi. Lah nek terus ngene, Allah ahkamul hakimin, pirsa selera aku mlebu ndi? Selera mbuh swarga, Cang. Kok selera? Cara kanca kula ngoten. Lain nafsir, Allah besok Gus nak selera aku di swarga, paling itu bukan swarga. Orang urusan selera, urusan. Faham gitu, jadi dilatih. Ya. Iki pentingnya ngaji. Ya. Jadi ngaji wau mboten sekedar masalah fadhil, ini menyangkut akidah. Jadi akidah sampeyan ujo geman buat bangun nganggo level kedua. Nak buat bangun buat level kedua sampeyan jadi ini musyrik. Ini ku apa-apa ketok mohon. Jadi kalau misalnya wis tuwek di bojo mandul, mosok iso ndi anak. Mergo mbok pikir level kedua ya anggere wong mandul tuwek ra iso ndi anak. Makane ketika Nabi Zakaria janggal Allah duka langsung nganggo jurus pertama ni waqat khalaqtu kamin qablu wa lam takun apa? Saya. Begitu juga kasusnya Nabi Isa. Wong-wong yakin nek Isa ku anak zina. Mergo lahir tanpa bapak. Wong Yahudi lah yang terpelajar yakin nak Isa kan anak zina. Padahal mereka baca Taurat nak kekuasaan Allah ora terbatas. Akhirnya Allah gitu kok. Inna masalah Isa inda woi kama salin apa? Adam. Kholakohu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kowe nganti ketrucut darani manusia tanpa bapak mohal. Iku perkara ini wis dadi hukum adat. Nak anake ana bapake ana mbok. Lah anake darani Isa mohal, Adam buyute mohal. Wong tanpa bapak tanpa mbok. Lha iki mulane kita iku sakjane diam-diam kedikte pikiran level kedua niku. Anggris dadi hukum adat terus dadi pikiran. Lha iki sing mari sesat iki, anggris dadi hukum adat dadi pikiran. Napa ndak begitu? Lha terus apa nganggo jurus? Ini mau jurus pamungkas inna masalah Isa, ya mau kamasali napa? Dam. Mau Adam malah bila abin wa ummin, tanpa bapak, tanpa ibu. Nah ini sebab ini Nabi Zakaria dinyek mbek pangeran. Kue tak lumayan, cek mandul, cek tuwek, cek ana kue. Cek ana bahan nih, rupanya kue mbek buju, cek ana bahan. Lah disi-disi ya manusia. Maka wakot kolak tukam yang koblu walam takun apa? Saya. Nah ini jenis hal lata alal insani khinum minat dahri lam yakun sayam maskuro. Inna kholaknal insana minut fatin amsad faja'alna usami'am basiro. Meskipun akhirnya manusia digasan no bareng digawe fa idza huwa khosimum bareng diutek jadi pakar pikirane sing ora ora ana sing percaya swarga ora ana ana mitos agama ana sing ora percaya baes uga mungkin wis dadi lemah dadi debu kok dadi tangi meneh luweh ra mungkin meneh sangka ora ana dadi wong sangka ora ana materi ini saiki dadi ana materi ini nek ana materi ini dirubah meneh sik gampang ana bahan bahane masa rupa balung kan wis ana bahan. Iki pentingnya ngaji, ben jenengan ngerti. Sampeyan nak janggal mbek satu pikiran. Iku dinalar. Iki pikiran level kedua apa level pertama? Misalnya sampeyan gak iman mbek kodok koder. Ujung-ujungnya aku wedi kodok koder apa perkara wedi dilebokno neraka. Sampeyan sadar berarti khazir nafsi, ya perkara aku duwe selera mbis swarga. Lah kuwatir ku pangeran wis kadung mutusno aku ahli neraka. Lah iwak ngrugekno aku keputusane pangeran. Lah pangeran luwih rugi ge makhluk jebule kurang ajar. Lah padha-padha rugi luwih rugi pangeran tak gawe-gawe tenan jebule pikirane bulet. Pikirane wani. Mulane jare pangeran khosimun wong sing wani, tukang para padu maksudnya tukang wa. Lah wis sampean sampe dadi makhluk sing khosimun mubin digawe-gawe tenan jebule. Marani ngono marani. Iku pentinge ngaji. Ngaji ben ro. Kulo nganti sak niki sinau terus. Kulo nanggar petilem mesti nganti sak niki. Kulo nu gadah hikam niku mulai teng kamar kulo wonten, teng ruang tamu nggih wonten. Teng Jogja kan kulo sak niki arang-arang teng Jogja nggih gadah. Saking saya itu ingin selalu usul ila wa nganggo tariqatul ulama.
artine wusul ilawung tok Allah iku nganggo ilmu aja nganggo perasaan kok nek nganggo rasa iku manusa dirasane piyambak nah, rata-rata rasa iku khazun nafsi gara-gara sampean suweneng swarga nganti kecewa mbek kodok kodar muga kuwatir diputusno ahlin nar ujung-ujunge ya niku ujung-ujunge ki nganggep awakmu penting sehingga dilebokno neraka kok peristiwa gede padahal cara Allah sing peristiwa gede kowe dadi manusa kok mbrel khosimum mungkin mana pangeran kecewa nggih manusa sing model ini kecewa sampai nak teng Yasin diudat-udat awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin napa jibul fa idza huwa napa semungkin faidah gue cara maknanya kayak gue nafa idan mongko nalikane ngono cara jawa jebule jadi khosimum mubin tukang poro kami marah ini dan saya ingin jok ngaji kulo marah ini teku tekele dua teku tekele dua diganti utek sing apik menunggu sebenarnya sing selamat ketemu pangeran ilaman atawa bikal bin salim sing atine gue selamat ati selamat butuh dielmoni mereka nak nurutin brengkel. Ini kisah nyata, kalau ini mulang ke sarang brengkel itu roto-roto gawane ilmu jadi setan itu pinter wong nak bodoh ben bodoh terus bodoh itu ya elek nak wis pinter ditegdir kritis terus jadi brengkel contohnya kalau Mu'tazilah cara Mu'tazilah menuso itu gawe perilakune dhewe jadi bareng dekne pinter duwe pikiran menuso itu gawe perilakune dhewe mergo nak Allah sing nentokno prilakune manusa iku banyak kejanggalan. Sale Allah nedir wong iku tukang kafir. Allah nyegah wong kafir, jebule tetep nedir ana kekafir. Lah niku ora paradok. Nglarang-larang dhewe ditedir-tedir dhewe. Jare manusa maksiat kersane Allah, engko dilebokno neraka ya kersane. Wah karepe piye kersa-kersane dhewe mblusuk-mblusukno dhewe. Yo alhasil akhire brengkel ning Allah Subhanahu. Lah brengkel itu barang sing paling kuno termasuk dosane manusa sing kuno itu brengkel malah ra dosane manusa tok dosane malaikat itu brengkel malaikat mulai ra iso dadi khalifah mergo ya rondo brengkel jadi ketika ini kula cerita ketika Allah duwe keputusan inni ja'ilun fil ardi napa khalifah aku iku dadekno khalifah ning bumi yaiku sangka ras sangka jenis manusa malaikat itu jarinya terkenalnya api-api makhluk tapi nak urusan itu terbrengkel makanya malaikat protes qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasud dima wa nahnu nusabbihu bihamdi kawa nuqad gusti jenengan dadekno khalifah kok sangka ras manusa sangka jenis manusa jenis yang potensi brengkel itu potensi yasfikud dima ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima manusia itu duwe rapot elek itu tukang rusak bumi lan tukang mengalirkan darah jare manusia oleh kobil habil bunuh-bunuhan era modern jare paling menghindari kekerasan kata Amerika Irak nanti saiki ya perang padahal era modern ciri utamanya jare menghindari kekerasan tapi tetep ae titahe manusia waya sikut dima nah, terus malaikat kita ujube wa nahnu nusabbihu bihamdi kawa nukot padahal kula kelompok kita malaikat niku bendina maca tas beh padha-padha dadi khalifah rak pantes kula lha padha santri koyo sampean kula pas mulang teng sarang ngomong santri koyo kowe iku padha mek malaikat tukang brengkel kowe rak kecewa le ditegdir ahli neraka mergo cilik cilik santri tuwek nyai jebule kok gledek nang dadi ahli neraka padha malaikat yo ngono perhitungan maca tas beh bendina bareng ana pilihan pimpinan gak dadi cara Jawa ora ngoten, malaikat gampangane ora ngoten. Bendina maca tasbih pas pilihan khalifah keok ambek manusa sing trimo. Yufsidu fiha wa yasfikut. Jadi brengkel. Mane kula nak ngaji teng mriki kok ana sing jamaah brengkel ki biasa, brengkel. Brengkel iku dosa sing kuno. Pelatihan tauhid. Pelatihan ikhlas. Iku tengene apa inna salati wa nusuki wa mahyaya napa wa mamati lillahi rabbil alamin Gusti urip kula mati kula ibadah kula salat kula sedang ten terserah jenengan kuwi terus ora usah mbakas awakmu lillah terus rabbil alamin la sari kala wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin
Nanti ngin doa ikhda wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Pun Gusti jenengan la sari kalah. Jenengan mboten enten sing nandingi sing nyekutoni. Kula ora kuwasa blas. Mulane sakniki kula menyerah teng jenengan. Minal muslimin wong sing taslim sing nyerah. Ora koyo kowe ape mati cek brengkel swarga tan neraka. Nek ndelok taatku ya swarga, tapi nek ndelok bedigasanku ya neraka. Ape mati cek bedigasan. Ape mati. Ora nek tauhid itu kudu sing bener, ya pentinge ngaji. Nggih, nek sampean wis tauhid ya tauhid. Mulane ning ngene hadis mangko la ilaha illallah dakhala jannah. Mangka ana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Ora ana ning ngene hadis mangka ana akhiru kalamihi aku swarga tan neraka iku ora ana. Nabi ngelatih ben akhirul kalam iku Allah utawa la ilaha illallah. Aja sampe akhire kalame sampean mau mati nasib nasib. Paham ge mareni iki. Dadi tradisi-tradisi sing mboten bener kudu dibuak. Saiki bali ning tradisine para nabi, para wali. Ngene iku dilatih setiap salat, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil anu dilatih. Gunane dilatih tiap salat ben menyatu. Ben pas sampean mati ben ora latihan. Paham ge? Sementara ini sampean sing menyatu kan mikir khazun nafsi. Mikir khadu nafsi kalau swarga dan rokok, swarga dan rokok kok itu tidak penting sampai kudu sadar, sampai itu tidak penting blas anaknya sampai, anaknya sampai itu tidak penting karena pengaruhnya ini cara orang tasawuf, nak gawe hukum level pertama aku ada bakas-bakas swarga dan rokok kayak rana pengiran tidak sebutin umpama pengiran tidak ada swarga dan rokok terus kayak apa tidak nyembah dipolno, dintekno. Sampeyan tak kira bedhe. Umpama pangeran riyin-riyine gak gawe swarga neraka, sampeyan tetep ngibadah napa ora? Lah iya swarga neraka iku level kedua, yaiku Allah duwe adat, duwe sunnah gawe swarga neraka. Tapi hukum ibadah iku gak gantung wek swarga neraka. Iku gantung wa ma khalaqtul jinna wal insa napa illa liya'budun. Dadi awal penciptaane manungsa iku mok kon ibadah ning Allah titik. Jadi soal bakasan swarga neraka bakasan kedua. Terus Allah duwe adat, duwe sunnah. Wong taat dilebokno swarga, maksiat dilebokno neraka. Nek banyu iku adem, nek neraka iku panas. Tapi iku mau kedua kabeh. Sing prinsip dasar manungsa nggih tetep wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Nah, kowe iku saiki terobsesi mbek pikiran level kedua. Wong barang kedua kok bukas bakas. Podho-podho dadi wong sufi, sufi level pertama. Dadi nek dadi wali papan atas. Lane kata ciri utama wali abdal ngibadahe pas-pasan tapi tetep wali mergo wusule ilallah niku sambung ngambek ilmu sing diterapno para nabi. Iku dia sudah betul-betul wusul ilallah. Jadi umpama wahdatil wujud iku gak dilarang iku wong paling dekat wahdatil wujud para wali mergo wis gampang menyatu mbek pengen. Saking wahdatil wujud kok dilarang artinya dilarang rawan disalah paham. Mulane spontane para wali zaman Abu Yazid Al-Bustami, Hasan Asy-Syadzali sampai Husain Al-Hallaj. Iku spontane wis kaya-kaya wah dadi wujud sedanten. Mergo dekne kuwi wis ora ilang, delok hadzun nafsi mun ilang sing didelok namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane cerita kados siti jenar iku mungkin para wali ku umpama oleh wah dadi wujud iku praktike mesti wah dadi wujud umpama oleh. Jadi kados kula ngeten iki ngaji teng mriki. Iki biasa orang ngrasa ibadah sing tenanan sing ngrasa engkok mlebu swarga iki mboten. Iki biasa mawon. Mriki cara wali-wali ini sederhana cara berpikir. Aku ape turu ya ana ibadahe dhewe, ibadah donga sedurunge turu. Engkok pas turu ya ibadah dhewe, tangi turu ya ana ibadah dhewe. Pas dhewean ya ibadah dhewe. Engkok pas mulang ngaji ana ibadah dhewe wong kabeh kuwi lho apa. Ora iso sampean ngene. Nak ngaji mlebu swarga. Lah ora ngaji lah wiridan ning omah iso mlebu swarga. Jadi para wali abdal itu wis menyatu, dia cara berpikir tentang Allah itu sudah benar. Lah saking wis menyatune Allah tiap detik kadang melahirkan wahdatil wujud. Ngene ku sampai wonten zaman Husain Al-Hallaj ditakoki, "Ma fi jibi illallah, kabeh ning awakku iku Allah tok." Anal hak aku iku ya sing hakikate hak, anal hak. Ketika rawan diarani menyesatkan terus
tradisi hukum pancung. Ini pertama tradisi hukum pancung wahdatil wujud itu zaman Husain sinten Al-Hallaj. Terus teng Jawa wonten zaman Wali Songo Syekh Siti Jenar. Tapi jog ngaji niki sampean paham, memang untuk orang-orang tertentu umpama ora ana syariat iku ya dadi wahdatil. Nah, satu Abdul Qadir menang nasib apik. Nah, jane ya mirip-mirip wahdatil wujud. Sange nasibe dekne apik, kadung populer. Lho nggih fair lho, niki ngaji ilmiah, ini fair. Abdul Qadir nasibe apik. Jadi beliau duwe karisma sing fuqaha ora wani utik-utik. Husain Al-Hallaj nasibe sial, pas dekne ngono fuqaha wani fatwa Husain Al-Hallaj oleh dipateni. Halal darah. Abdul Qadir ajane ora kurang kontroversial. Wong nak wiridan ngene, ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Nasibe dekne apik, fuqaha juga gelar ora wani ngukumi, ajane padha wae. Amune nang sebuti ba ana wahidun fil ardi anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Lah cara arti bebas ya kula jago teng bumi jiran jago teng langit. Ora karu-karuan, cara bedo arti lahir ya padha ora karuan karo. Nggih, sapa sing apal manang? Kula nu apal manang. Termasuk dewe Abdul Qadir nak sebuti. Ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Sampai saking tope Abdul Qadir tak ngedikat ndak ada keputusan di alam raya ini. Mulai setahun, seminggu, sampai sehari, sampai sedetik ila wakot uridot aliyya kecuali tahu dilaporna aku. Fawa wala aku lu ila kilali asrok wala asrofu ila kilali bihaqi napa is isrok wa amantu kaminar roda. Aku rung tahu mangan kecuali langsung untuk perintah ke Allah bihaqi kul wa bihaqi isrok. Nasibnya dia apa? Dia karismatik, penting karisma. Nah, kula sering guyon teng sarang. Podho-podho mulang sombong, Gus Bak gak ada sing protes. Mane penting karisma penting. Karena karisma nasibe koyo Husain Al-Hallaj. Podho-podho wadati wujud sing sitok dipateni sitok ora selamat. Wadahi podho-podho aneh. Yo coba dawuh ngoten misteri mboten. Ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fisama. Berhubung nasibe apik wong terus do nak wil, maksude gak ngono. Maksudnya ngono sih orang cara nak orang di karismatik gak sedeng dihurak uang. Nah, sapa wali sinten sing dawuh kok Sa Abdul Qadir wani kembar mboten wani. Mergo tetep aneh. Mosok wong wani dawuh idza sa'altum wa fas'alu bi. Mboyo entek-entekan to. Padahal beliau orang yang paling mengharapkan sirik, tapi tetep wani ngendikan idza sa'altum wa fas'alu napa? Itu banyak masalah. Masalahnya itu tadi menjelaskan kalau terangkan semua para wali-wali abdal cek wali kutub itu orang-orang sing wis usul ila wa wis menyatu dengan artinya dengan sendirinya sithik but om. Jadi wis menyatu. Jadi mesti terjadi ning ngono. Mulane ketika Abu Yazid Al-Bustami niku wonten seorang pemuda jadi wali anyaran. Ngetesnya buatan kok sampai anak ngetes orang beriki kan nonong terkenal wali ku iso mojo ati tau rewak tes tesan wali kelas rendah iyo wali kelas jolo nih buatan penting nih ibu dukun nih iso nani ibu buatan rian tes tesannya buatan ngoten jadi dene ku ngerasa nak wali separek pangeran busulilah bu dene ngetesnya Abu Yazid nih ku halwa kofanuri nurok wahal tawafaka nuruhu nuri wahal tawafaka nuruhu wafi wajih. Pokoknya pertanyaannya tengah hati aku kok delok Yazid Al-Bustami itu ada nuruhu tau ora? Apa nuruhu sing ning atiku kok padha mek nuruhu ning Abu Yazid Al-Bustami. Sampai ketika ketemu padha pinsani mergo padha gak sadari mergo nuruhu yaltaki binuri. Mulane versi mana ke wadus Abdul Qadir jalani pengujian wali zaman Qadir rak wonten to nggih di wonten canom wis wusul ilallah nyangka ani arwah nggih mboten Pak Mursyid ya wong canom ngeklaim wis ngerti napa Allah mergo ngerti nur iku tes-tesane wali papan atas. Terus ketika tanya Sa Abdul Qadir dijawab atimu wis duwe nur dadi kewilayahan iku duwe fawa faqal nuru kanurul wilayah gamane norm iku pas delok sinar nurul wilayah yaiku nurul wilayah sing ado aminallah sing wis disorot nang Allah terus nur iku mbok sangka Allah sajane iku mok nuru wilayah tiga iku nur kewalia iku riyen
Nah, saya kita tes-tesan wali ku gampang. Sing iso nebak pikirane wong nebak iku gampang. Ngrene kusut perkara dhuwit kan gampang. Nebak wong saiki luwih gampang meneh. Terus diarani wali, rai-rai kusut. Ya gampang tebane wong bendina ning Sunan Bonang ning kuburan-kuburan ning wali kasus, rai-rai kasus. Ora usah wali iso nebak. Nggih mboten. Wong saiki para tebane gampang, kaya ngaten Bojonegoro ape pilkada. Ana tim sukses teko ndek karep. Ora usah wali arep. Iwa tunggale kiai disowani karyawan to bos disowani karyawan nang urung wae gaji kok sowan utang sik iki ape nyatet sik. Ayo gampang ujian papan bawah niku sih gampang niku sih. Mboten ngoten zaman era Syekh Abdul Qadir Abu Yazid orang sudah banyak ngusul ilawah. Di kiyaine wali muridnya ge wali dadi bakasane adun nur. Nure iku redhep dadi cara wat pironan. Wes riyen keren. Dadi saiki wis ora ono keren, wis ora usem. Nggih, niku wong kiai sing jare ilawah ngukure pengaruhi akeh ta ora. Itu kan mumpun sesat kabeh zaman akhir. Di satu sisi darani kiai wong sing ilawa, di sisi yang lain diukur mek halal duniawi. Iku pengaruhi akeh tau? Tau ora. SPKI ngene, ukuran nek campur aduk. Jare kiai ban utamane ngajak wong ilawa. Ciri utama kiai iku sing ibadah lillahi taala. Jebule diukur mek basariah ambek dunia. Santrine akeh tau ora? Pengaruhi akeh tau ora? Umate akeh tau ora? Bakasan duniawi to. Iku mareni urip-urip sing tumpang tindih wonten niku mareni. Sing mari rawuh sholillah wah mergo kita urip tumpang tindih. Amin.